Sabar Dimas. Sabar engko nek Durna mati malah dadi perkara. Sabar. Sabar Dimas. Aku kira ngapa-ngapa kowe iki ngapa kowe? Raine nganti godres getih kaya ngono ben. Nek bapak prisa mesti bapak nesu. Nesu tak tandane. Iki gondol nyawa lho, Kang. Iki ora sebaene, ora sak penake dhewe. Kae bapak kae tekan Tanjung Anom, nek Abimanyu tanpa ditakoni, Abimanyu kowe nyolong pusaka, Abimanyu ora wangsulan terus Abimanyu dilarak, dibanting karo bapak Werkudara. Nek Abimanyu lara piye? Oh iya ya. Lah iya. Wanjen setan lan. Iki sing dadi tok sumbering perkara. Aduh. Iya. Loro kok isih ngangkep rokok. Saya tak ceceke. Loro kok isih arep nyemet udut. Antasena, aku mohon maaf. Aku njaluk ngapura Antasena ya. Aduh. Al-Fatihah kunjuk Kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, Gatot. Wonten timbalan ngadhah menapa Rama Kyai? Antarja, wonten timbalan ngadhah menapa Rama Kyai? Antasena, eneng apa, Pak? Kok gembrobiyos bapak le mlayu ora kaya adat sabene, kaya kesusu. Tur penggalihe tak sawang kok kaya ora penak, eneng perkara apa, Pak? Ngendika karo anak-anak? Wah, Gatot. Wonten timbalan. Waktu dina iki kowe melu karo wong tuamu aku. Liripun kados pundi dene Paduka Kanjeng Rama paring dawuh mekaten, ngertiya? Pagebluk sing tumama ana ing negara Ngamarta, jebul sing dadi tuk sumbering perkara ilanging pustaka Jamus kelima sada. Kresna kakangku rawuh ning negara Ngamarta ngandhake yen pusaka ora ilang ning pancen eneng sing nyolong. Rama Kyai, kula aturi paring dawuh. Sinten ingkang wantun nyidra pustaka Jamus kelima sada? Kula ingkang badhe ngupadi, kula ingkang badhe ngupaya. Menawi Paduka paring dawuh kula ingkang badhe nyepeng dhateng Duratmaka ingkang wantun dusta pustaka Jamus kelima sada. Gatot, wonten timbalan. Bapakmu sing dipasrahi supaya nyekel maling. Monggo bapakmu wis kebacut sumpah ning ngarepe Kresna kakangku. Hukume Werkudara, sapa sing utang getih nyaur getih, utang loro nyaur loro, utang pati nyaur pati. Monggo pagebluk sing tumambuk ana ing negara Ngamarta, akeh sing para kawula padha tekaning pati. Mula maling mau wajibe ya kudu dihukum pati. Monggo bapakmu wis sagu. Menawi kula mekaten, Duratmaka menika kula ingkang badhe nyepeng Paduka Kanjeng Rama ing kedah mejahi lan matrapi pitono. Sik, aja kesusu. Rungokno kandhati dawuhe bapakmu. Inggih, Rama Kyai kados pundi? Kaya aja kaget le cah bagus. Bareng tak desek rembug, Kresna kakangku tak kon bloko sapa sing nyolong pustaka Jamus kelima sada. Ora ana liya kejaba mung adimu Abimanyu, Gatot. Kanjeng Rama. Kanjeng Rama Kyai. Mboten kinten babar pisan pangandika Paduka ingkang kula mirengaken menika rak mboten klentu. Adi kula Abimanyu ingkang nyidra pustaka Jamus kelima sada. Dawuhe Kresna kakangku pancen ngono. Jarene Kresna kakangku kuwi entuk sasmitaning dewa lan entuk dawuhing dewa. Kowe ngerti dhewe yen Kresna ora nate paring pangandika sing ora nyata tegese ora goro. Wah, Gatot, mula bapakmu bingung piye nggonku bakal nglakoni. Nyatane pancen adimu sing nyolong pustaka Jamus kelima sada, Rama Kyai. Menapa sampun boten wonten pangapunten dhateng adang kula pun Nyai Abimanyu. Mbok menawi nembe boten eling tuwin nembe kalimput wekasan wantun nyidra pustaka Jamus kelima sada. Rama Kyai mugi paring pangapunten dhateng kadang kula pun Abimanyu. Yen aku menehi pangapura tegese aku dadi satriya sing ora adil,
Nadyan kuwi kulawarga, nadyan kuwi anakku dhewe, nadyan kuwi Sentana negara Ngamarta. Yen keluputan tumraping negara Ngamarta lan tumindak sing ora sak temene kudu dipatrapi pidana. Yen aku ngapura karo adimu Abimanyu Danyana cerak nyono. Werkudara wimban cindhe ban ciladan ora adil tumrap sapa sing nandhang keluputan. Mula wektu dina iki ora sandadak nganggo walang ati. Aja tido-tido rasamu Gatotkaca, ayo bapakmu arep ning Tanjung Anom. Adimu arep tak tanjihke. Apa pancen nyolong pusaka? Yen pancen nyolong pusaka, ikhlasno, ger anakku Gatotkaca. Kok malah tok candheki ngopo Dimas? Sik Kang. Bareng aku meneng wae ora sambung rembug karo ngendikane bapak. Tak pikir-pikir kok iki ana perkara sing aneh. Lho, aneh piye? Siwa Ndarawati ngandhakake entuk sasmita nek sing nyolong pustaka Jamus Klimasada kuwi Abimanyu. Monggo Kakang Antarja ngerti dhewe to. Abimanyu ku ora tau tumindak sing ala, ora tau tumindak sing ora sak mestine. Iya. Iki mergo bapak ki banget gone percaya karo Siwa Ndarawati. Nganti iki mengko nek nganti awake dhewe ora iso gawe srana supaya kabeh slamet. Kowe karo aku kelangan Abimanyu. Kowe ngerti bapak lho. Bapak ki nek wis diwatak, duwe niat, duwe karep, ora bakal kendho ning dalan. Terus karepmu piye Dimas? Yo, kowe karo aku madeg reserse. Lho. Reservis piye? Reserse ora servis ora. Tegese tukang penyidik. Penyidik piye? Goleki Siwa Ndarawati. Takoni, apa pancen tenan Abimanyu nyolong pustaka Jamus Klimasada? Rasaku ora penak kan. Monggo pendak-pendakku ngrasake bab sing ora penak ki mesti ana bab sing ora prayoga. Yen nganti mengkono dukaning Siwa Ndarawati, aku sing wangsulan, butuhe kowe melu aku. Apa aku ora didukani Kanjeng Rama? Nek ana dukane Kanjeng Rama, aku sing wangsulan. Ya menyang yo. Yo. Nek goleki, ambles bumi aja nganti ngerti karo Siwa Ndarawati. Digoleki sak nyatane piye? Engko nek pancen Siwa Ndarawati iki mung apus-apus. Wow, aja takon dosa arepa dheweke iki pengayomaning Pandhawa nek apus-apus karo wong tuaku, aku sing bakal ngukum. Yo, sing ati-ati Dimas. Ambles bumi Kang. Yo. Yo jagat mangestu para wayah Bathara jagat. Wolah dalah. Dina samengko wis kelakon penjangkaku. Nggonku bakal gawe srana ringkihing para Pandhawa. Gedhe-gedhene patining para Pandhawa jumbuh kaliyan apa sing didhawuhke dening anak Prabu Duryudana. Nggone ndusta utawa nduta kalawan aku supaya gawe patining para Pandhawa. Mongko sejatine Abimanyu ora ngerti kentang ki muling lelakon, ora ngerti pojok plereting kahanan. Mongko sing digadang-gadang dening para Pandhawa ki mung Abimanyu. Abimanyu tak lokke yen to nyolong pustaka Jamus Klimasada, mongko Werkudara wis saguh mateni karo maling. Werkudara ki nek wis duwe karep ora bakal iso dindakke dening sapa wae. Werkudara tekan Tanjung Anom, Abimanyu tanpa ditakoni dipateni karo Werkudara. Yen Abimanyu tekan ning pati, Werkudara mesti diruputake dening Prabu Puntadewa. Kang mengkono bakal dadi geger antaraning kulawarga Pandhawa. Pandhawa mati dhewe-dhewe. Oh. Neng kene marganing pati ning para Pandhawa. Jebul tinemune Pandhawa ketoke satriya pinter-pinter ning jane wong bligo. Wong goblok. Ora ngerti karti sampekaning nata Ndarawati. Iki dadi jalaran nggonku mukti ngawibawa Nyakrawati Mbau Denda. Yen karo ngene kahanane aku bakal sowan kersane Kyai Prabu Darmakusuma, bakal tak kandhake yen Abimanyu tekan ning pati, mesti bakal pepes Bayu Kang Tapis. Yayi, kula ingkang sok Antasena iki. Heeh, Pakde. Wis ket mau. Ayo ket mau. Lho, yen ngono kowe ngerti sing tak omongke? Ya capet-capet. Ora capet-capet piye? Kosek aku kok nggumun sampeyan ki sak suwene dadi Kresna ora tau malang kerik kok malang kerik. Lali Antasena. Oh ya ora apa-apa. Sing jeneng manusa kedunungan lali. Lah iya. Aku arep nyuwun prisa, Dik. Nyuwun prisa bab apa? Jare bapak ngendikake nek Abimanyu nyolong pusaka. Sing ngendikake Siwa Ndarawati. Jare Siwa Ndarawati entuk dawuhing dewa. Bener apa ora? Iya, Antasena pancen bener mangkono. Abimanyu sing nyolong pustaka Jamus Klimasada wekasan negara Ngamarta ketaman pegebluk. Sing ngandhake nek Abimanyu sing nyolong pustaka Jamus Klimasada, dewa. Nalika semono aku semedya ning negara Ngamarta. Dewa paring wisik. Dewa paring wisik iki mesti paring dawuh. Mesti ngendikane ngene iki. Kresna, ulun Sang Hyang sapa? Ngono upamane. Aku tak takon karo sampean, dewa kuwi sapa sing paring wisik?
Aduh. Aku lali takon mawon Antasena. Lali takon. Iya. Ning wis ngendika. Wis, wong wis dela kok. Oh, ora sempat lungguh barang. Ora. Dadi ora kelingan dewa kuwi sapa? Ora ning cetha. Sabdane nek sing nyolong pustaka Damel Sada kuwi Abimanyu. Oh ya wis. Njaluk pamit. Abimanyu tak ajari ngisen-isen karo dulur-dulure, anak-anak Pandhawa. Sing ati-ati Antasena. Sik. Mumpung ketemu, Dik, mumpung ketemu. Mumpung ketemu piye? Aku ki jane rak duwe pepenginan nganti kimpen-kimpenen. Kimpen-kimpenen apa? Kimpen-kimpenen nek aku ki sakjeke urip kok pengen weruh sing jeneng Senjata Cakra. Mbok aku tak weruh dilo wae gek tak menyang ning Tanjung Anom. Senjata Cakra? Heeh. Aduh, Antasena. Senjata Cakra kari ning kamar mandi. Pasiram, Pasacakra. Mbok aku tak weruh dilo wae gek tak menyang ning Tanjung Anom. Senjata Cakra? Heeh. Aduh, Antasena. Senjata Cakra kari ning kamar mandi. Pasiram, Pasadus. Wah iya. Wong aku sok ndeleke kerokan jenggot wis sok lali kok. Apa meneh Senjata Cakra ya aku maklum. Iya. Jase gedhe pangapuramu ya. Heeh, ora apa-apa. Nek anu Sekar Wijaya Kusuma, diasta ora? Sekar Wijaya Kusuma sing jarene iso nggo nguripke barang mati. Anu wong mati. Nggo nguripke wong mati, heeh. Tok gawa ora? Sekar Wijaya Kusuma mau ki tak dek siji karo Senjata Cakra. Nang ngarep kocok. Ya keri Antasena. Waduh, jan mongko aku pengen banget. Toto Kang. Iya Dimas. Ha saiki siji iki nek nganti keri aku ora percaya. Apa? Pusaka Ndarawati sing dienggo ndelok kahanan sak sing bakal kelakon. Jarine Pak Den duwe pusaka jenenge Kaca Paesan. Ora bakal keri mergo kuwi mapan ning jabaning daging ning jerone kulit kuwi mapan ning epek-epek. Sampeyan kelingan to nek ditakoni sapa-sapa terus entenono sedila terus nyawang ngono kae. Aku ndelok Kaca Paesan. Mbok aku tak weruh. Kowe arep kepengin weruh apa? Iki mengko Abimanyu iki engko mati apa ora? Aku tak weruh ning Kaca Paesan. Antasena, nggih, nek Kaca Paesan ora keri. Ah, kene. Tak weruh wong nonton TV apa piye ngene wis. Iki lho sawangan. Sawangan iki ketok to. Abimanyu mengko mati apa ora iki ketok Antasena, gage sawangan. Oh iya, wela. Waduh. Lho kok andang semono ya. Wela Kang, iki nek ora dijotosi tuman wae Kang. Terus aku tanggung jawab Kang. Eyang Durna. Panjenengan mentala kalian dulur kula. Panjenengan mentala karo wutune dhewe. Abimanyu mang dakwa sing ora-ora. Sampeyan iku wong tuwa apa bocah? Wong tuwa. Dimas Antasena, piye Kang? Mrene yo. Ngandel ora? Aku wis krasa kok. Tresna kok ambune bensin. Bar kulaan. Oh dadi kowe, Mbak. Oh iya, Antasena. Sadurunge aku neruske lekku ngajar. Aduh. Kowe blokose. Blok apa? Kok dadak dadi Kresna barang ki ngopo? Aku ora apa-apa kok. Blok. Aku diutus anak Prabu Duryudana. Kon ngopo? Kon ngepit. Kon mateni para Pandhawa, mula terus aku dadi sinuwun Prabu Ndarawati. Kok sing tok angkah patine Abimanyu. Mergo Abimanyu kuwi anak katresnaning Pandhawa. Nek Pandhawa mati, nek Abimanyu mati, Pandhawa mesti pepes bayu kang tapis lan kekuatan mateni Pandhawa angel mijet wae nganti.
Oh dadi kaya ngono to Mbah kowe. Arep dadi kaya ngono ora duwe ragat. Mula dadi kaya ngene wae. Upama aku ki nesu tenan tak pateni ning kene iki. Aja, mengko nek dinengke wae nek baterene entek mati dhewe. Wong tuwa omongane ora tau iso digugu. Aku yo gumun. Lah kok iso dadi kaya Antarja wis yo nger. Antarsena wis. Wong tuwa kaya ngene apike dikapakne Dimas. Kowe golek gerobak loro kan? Dikapake. Durna iki gulune taleni gerobak nganggo tali, sikile ditaleni, talekke gerobak. Gerobak kon mlayu ngalor karo ngidul. Ngurak pedhot wetenge. Aduh, urung. Wis maksir wetengku. Aduh, penyiksaan kuwi aja. Aja Antasena aja. Gerobake rong entuk. Aku ora mentolo Dimas. Ngene wae golek pitik sing akeh. Lho. Aku njaluk. Lho. Pitik iki arep nggo ngopo? Aku njaluk pokoke nek pitik. Durna dilumahke dibondo. Terus golek beras rong gegem. Dipyurke ning matane Durna. Pitik diculke ora notoli matane Durna. Picak mripate. Aduh. Pitike rong entuk. Kapok tenan aku. Aja ya Antasena aja. Iki bapak wis mlayu. Bapak wis mlayu ning Tanjung Anom lho, Mbah. Bapakmu ngapa? Melu pitulasan kok mlayu-mlayu. Oh, kowe. Aduh, ndas kumpul suwe-suwe. Bapakku mlayu goleki Abimanyu, ora kok melu pitulasan. Antarsa. Ngampleng ya ngampleng ing kakike dicopot. Lara tak-tok. Wis piye? Nek nganti Abimanyu cilik loro gedhe tekaning pati, ijole nyawane Begawan Durna. Sabar nek Durna mati malah dadi perkara. Sabar Dimas. Aku kira ngapa-ngapa iki ngapa ya kowe. Raine nganti godres gedhe kaya ngono ben. Nek bapak prisa mesti bapak nesu. Nesu tak tandane. Iki gondol nyawa lho, Kang. Iki ora sebaene, ora sapenake dhewe. Kae bapak kae tekan Tanjung Anom, nek Abimanyu tanpa ditakoni, Abimanyu kowe nyolong pusaka, Abimanyu ora wangsulan terus Abimanyu dilarak, dibanting karo bapak Werkudara. Nek Abimanyu lara piye? Oh iya ya. Lah iya. Wanjen setan. Iki sing dadi tok sumbering perkara. Aduh. Iya. Aduh. Lara kok isih ngakep rokok. Loro kok isih arep nyemet udut ora. Antasena, aku mohon maaf. Aku njaluk ngapura Antasena ya. Aduh. Ki piye terus lek ngrampungi perkara iki piye? Aku ya bingung. Sing gawe iki sampeyan kok sampeyan ya bingung. Mbah aku ora ngerti. Kang, opo? Golek tali. Tali opo? Sak sae. Durna dibondo. Yo. Aja dibondo. Dirabekke wae. Wis kaya ngono kok isih omong sak ngene lho.
Antasena, mbok sudah. Elane. Rumangsel nganggep ora. Ora kenceng-kenceng. Antarja, taline iki diunggahke. Iki diunggahke nang isor udel kenceng mari. Jitet Antarja. Digendong kan? Si. Lho. Digendong turun dalan dituthuk ya aja nganti leren. Aduh, engko nek tangane kejul. Ora. Kita gendong terus arep piye? Kakang Garukaca bapak tak oyahe. Iki engko kok ngomong ning ngarepe Kakang Garukaca karo bapak. Nek ora gelem ngomong diajar sak pol-pole. Aku kok ngomong apa? Aku ora iso pambagyo harja lho. Kowe kon ngomong nek kabeh mau gaweanmu sing dadi Kresna kowe. Ngono. Oh ya. Gelem ora? Gelem. Gelem ora? Gelem. Gelem ora? Iki wis muni gelem. Aduh, wis kan gendong. Gini. Aduh mati aku. Ora obah wae. Ora kok iki meneng. Iki meneng ya aja. Wis sakarepmu Kang. Kowe tak wenangake ngajar Begawan Dora aku tak nguyak Kang Garukaca. Ning kowe ndang nututi aku. Iya Dimas yo. Kang leren Kang mantep. Landing sik Kang. Iya. Ono apa? Wis niatar mateni Abimanyu. Wis dadi niat tinimbane duwe sedulur sing ngorek-orek raine karo sedulur tuwa, ora ilang selawase urip. Ora sudi diadi Abimanyu. Sik. Nek sampeyan mateni Abimanyu gelo. Lho, sebabe aku wis nyekel sing dadi tuk sumbering perkara. Sapa? Pak Dendrawati, Dimas, aja kurang ajar. Siwa Ndrawati pepunden, kok sik to? Pak Dendrawati sing ngandhake Abimanyu ning pustaka Jaman Dimasada kuwi ora asli. Lho, ora asli. Ora. Ana sing dadi Pak Dendrawati mung kepengin gawe ringking para Pandhawa. Sapa? Gorene narapidanane gorene Kang. Yo. Waduh, lemu banting kesereng Kang sajake. Iku kaki-kaki iki. Gedhi kencengele kuwi men ambegane lancar. Aduh. Antasena. Aku kapok Antasena. Eyang Durna. Lho, sapa iki? Tak kira nek Antasena. Ayo ge omong. Kek jujur. Acet kaca. Kula Eyang. Nah, bosok. Ora kaya adimu kakangmu ki nuthuki karo aku. Panjenengan dipun jemparani dening Dimas Antarsena Kang Mas Antarja. Njuk ngopo? Kowe wadul Kakang Garukaca njuk ngopo? Nek kowe wadul Kakang Garukaca ki terus aku ora gelem ngantil kono piye? Gelem kok. Gelem. Terus aku wedi ngono piye? Ora. Ya mung ben padha presya. Eyang. Apa? Menapa Kanjeng Eyang ingkang dados Wak Prabu Ndrawati? Kayak omong. Kowe iki ngantemi urung irang larane kok blas-blas. Inggih menapa mboten Eyang? Saestu. Panjenengan ingkang paring pangandikan nek Abimanyu sing nyolong pusaka Jamus Limasada ngantos Kanjeng Rama Ndadipati duka. Niatipun kados pundi? Lan kersanipun menapa? Ora duwe karep apa-apa. Ya mung Pandhawa ben mati. Maaf lho iki. Aja lara ati lho ya, Pandhawa men mati. Aku berganti kangkon dening Prabu Duryudana supaya mateni para Pandhawa iki. Sing apik nama. Iki wis sampe ya Antasena. Mbok yo wis Dimas. Mesakake ketune nganti suwek-suwek kaya
jubahe nganti suwek-suwek ling ngajar sampinane mbok nganti wuda ora bakal leren. Aku wis janji kok, ning nganti Abimanyu cilik loro gedhe tekaning pati sing tak nggo ijol iki. Abimanyu metu gedhe, Durna kudu metu gedhe. Angger ra diplontot ya ora metu. Kok senengane ngono. Wong kok ora entuk menghibur diri. Aku ki lara tenan kok menghibur diri kok ora entuk. Pokoke ning nganti Abimanyu metu gedhe. Durna kudu metu gedhe. Iki lho ndase wis metu sithik. Monggo Abimanyu urung metu, aku wis metu ayo. Kudune metu ya bareng. Pancen wong tuwa edan. Gemeske ora. Sampun Kakang Mas sampun ben mati mbok ben. Kang, iki Mas Kindong neh. Ngarjakne ndi neh? Awar ngoyak Bapa Werkudara. Bapak nek ra tak cegat ndak tuman Kang sampean limabur sing banter Kang. Bapak susulen. Matur karo Bapak nek sing dadi Kresna Begawan Durna. Ben, Bapak wirang ya ben. Yo Dimas. Terus kita gimana? Aduh. Wameng muni ngono kok dicudhuk lho. Kan aku ya bener, aku ya ora salah. Aku kan nakoke kita gimana? Wong Margaret kaca wis mabur awak dhewe arep kene. Kang, opo Dimas buntu meneh? Opo taline pedhot? Taline pedhot Durna obah wae. Wis ora duwe tali. Kolore kok nyopot. Antasena aku ora rangkepan. Ora rangkepan sakaremu, tak jupuk kolormu nggo mbondo kowe. Aduh, aku tadi kaya ngene iki ngimpi apa ta ya? Copot. Kene. Lah tenan ta. Mlatra. Tak talenane. Aduh, gendong Kang. Dimas arep endi? Aku tak ngoyak Bapak. Engko Bapak kene karo Kang Garwansa mesti ora percaya nek ra aku sing ngomong. Antarja. Opo? Aku mbok tak pipis. Aku tak pipis. Kowe mengarep melayu Kang. Ora, kekuatanku ki sepira ta ya. Sedela. Ya wis, panggure melayu tak oyak. Wah, buanting kok sabetke ngebuk awakmu modar. Tenan ta. Sing kanggo ngelap leru godhong gatel. Teng celeki Antasena. Iki mesti mliset. Gatel ra. Ben, gatel ya Ben. Gendong Kang. Aku tak munggah dhewe. Wis, ayo melu karo aku. Iya Dimas. Ora usah kuwatir. Nek bapak nesu aku sing tanggung jawab. Ayo Dimas, yo Kang. Lidok ujaring wong daplok. Kanjeng Rama wis tak emutake aja nganti melu-melu lan sago karo dawuhing Ratu Ngastina. Nyatane barang sesinglon Nalindra Indrawati malah konangan anak-anak Pandhawa. Aduh, wong tuaku dipiloro kaya ngono. Monggo nek aku ngrebut mesti ora bakal iso kelakon ngrebut Sinuwun Ngastina. Kula nyuwun tanggung jawab sampeyan. Paman Boso Semar sampun wonten 3 dinten ngantos dumugi kelenggan samenika anggen kula ngutus kaliyan Bapa Durna supados damel srana pejaing para Pandhawa sak mboten-mbotenipun ringking para Pandhawa supados gampil dipun kerenah pejaipun namung kula ngantos 3 dinten menika dereng wonten kabar kawusananipun menapa Bapa Durna kasembatan menapa boten anggenipun damel srana pejaing para Pandhawa. Paman kula sejenar
Nyawa-nyawa jimat kula nggih sesemban kula. Kula nuwun mangapunten. Kula menika apal kalian Kakang Premban Durna, anggen kula srawung kalian Kakang Kumbayana menika mboten namung setunggal kalih dinten. Nanging sampun mataun-taun bebasan sampun boten sagedipun wilang mawi wicalaning driji. Kula menika ngertos bilih Kakang Durna menika sanes gurunipun ngelmu kebatinan, tuwin sanes gurunipun ngelmu babakan ulah reda. Nanging Kakang Durna menika gurunipun tiyang perang. Kakang Durna menika gurunipun tiyang ngangsu kawruh babakan kasekten, babakan aji jaya kawijayan. Nalika mudanipun Kakang Durna menika kekasih Raden Kumbayana menika persasat jagat tanpa timbang ing bab kasekten. Mila menawi paduka anak Prabu menika utusan dhateng Kakang Durna supados mejahi dhateng para Pandhawa menika sampun satrepipun lantar tempu saged kasembadan menapa ta sababipun kula matur mekaten. Dasar kula namung setunggal Pandhawa menika siswanipun Kakang Durna. Tartentu Kakang Durna sampun mangertosi dhateng pengapesanipun para Pandhawa. Kakang Durna ngertos dhateng keringkihanipun para Pandhawa. Mila paduka sampun ngantos bingung ing penggalih. Paduka sampun ngantos kuwatir. Nuwun sewu nggih anak Prabu. Tigang dinten menika wekdal ingkang sampun cekap kagem Kakang Premban Durna anggenipun mejahi para Pandhawa. Menawi mekaten inggih kula saged mestani bilih para Pandhawa sampun sirna margalayu namung kewala Kakang Premban Durna dereng dumugi wonten negari Ngastina. Mbok menawi mangke sekedhap malih tumunten Kakang Durna badhe sowan wonten negari Ngastina ngaturaken kuwandhanipun Pandhawa 5 cacahipun. Nuwun sewu. Sampeyan sampun ngantos ngenaki penggalipun Duryudana. Kanthi atur kados mekaten menika. Sampeyan ampun ming kadereng kepengin gawe jenak manahipun Duryudana. Kula mboten kepengin paman Harya Sengkuni menika ngaturaken sewiji-wiji ingkang boten wonten kasunyatanipun. Panjenengan paring dawuh nek Bapa Durna mesti kasembadan mejahi dhateng para Pandhawa. Kula mboten badhe pitados menawi kula dereng nyumurupi kuandhanipun Pandhawa 5 cacahipun wonten ngajenganipun Duryudana. Nyawa-nyawa jimat kula nggih upami paduka mbetahaken bukti nadyan kula mboten saged ngaturaken kuandhanipun Pandhawa gangsal cacahipun nanging kinarya pengantep-antep anggen paduka ndangu dhateng ing bapa ing kepatihan. Ndangu babakan Kakang Premban Durna. Nuwun sewu menawi ngantos mboten cocok aturipun ing abdi ing kepatihan kalian menapa ingin sampun kula aturaken. Inggih menika Kakang Durna sampun kasembadan mejahi para Pandhawa. Pangkat kepatihan kula caosaken dhateng paduka anak Prabu trimah kula mboten dados patih wonten negari Ngastina nggih. Ing rikat lampahing rata tanpa antara Prapteng sukuning arga ram kang tumingal. Iram kang tuminggal dendeng saengga praja. Dereng ngantos paripurna samimbal wacana. Kasaring mlajar-mlajar nengki Bambang Swatama mangkana pangudas mananing diya sinuwun ngaturaken ketiwasan sinuwun. Swatama Bambang Swatama wonten timbalan ngadhawuh ingkang sekawit kowe nderekake marang jengkaring Bapa Durna gone wis semagu bakal gawe patining para Pandhawa ewadene kowe dina iki sowan katon kembang-kembang netramu ngemu waspa eneng apa Swatama sepinten kalepatanipun ngabdipun Swatama kula tadhawadana sinuwun nalika semanten kula nderekaken Kanjeng Rama tumunten Kanjeng Rama damel karti sampika supados saged merinah pejahipun para Pandhawa sarana sesinglan nata Ndarawati tegesipun salin wujud dados nata Ndarawati nalika semanten meh kemawon damel gegering para Pandhawa nanging krana pakartinipun inggih menika anak-anak Pandhawa lancur Pandhawa pun Antarja kaliyan pun Antasena wekasan ngaturaken ketiwasan sinuwun tiyang sepuh kula kadenangan anggenipun wujud nata Ndarawati dipun pulasara dening pun Antasena wekasan babar wujud Begawan Durna mboten kendel anggenipun mulasara sakmangke tiyang sepuh kula duka kados pundi kawontenanipun kula nyuwun senjata pitulung dhateng paduka Gusti kula.
Awan, wonten dawuh. nek eneng ngatur kaya ngenten iki. Kula tak takon karo sampeyan. Kula kudu percaya karo sapa? Sampeyan ngandhakake yen to Begawan Durna kelakon mateni para Pandhawa ning Satama tawang-tawang tangis. Matur kaliyan pun Duryudana nek Begawan Durna dicekel anak-anak Pandhawa dadi pesakitan diajar mrono mrene. Sampeyan wau ngucap pripun? Nek ucape Patih Sengguni ora nyata, pangkat Patih aja mang balekke kali kula. Saniki sampeyan aja ngomong napa? Sampeyan aja ngomong apa? Mencap-mencep wong gerak ora nyata. Aman, nuwun sewu lho. Panjenengan menika tiyang sepuh. Wong tua menika nek omong mbok yo nganggo tatanan. Nek omong aja mung waton omong, ning ngomong nganggo waton. Menawi kados mengaten menika lajeng sinten ingkang kedadi pelepataken? Nek kaya ngene iki sapa sing arep diluputke? Kyai Prabu Duryudana kodheng penggalih. Mbok menawi mangke duka amargi ngego dhateng aturipun Paman Sengkuni ingkang nalika semanten ngaturaken Begawan Durna iso mateni para Pandhawa ning nyatane Swatama tawang-tawang tangis sowan nek Begawan Durna kecekel dening anak-anak Pandhawa. Nggih. Lajeng kados pundi nggih? Kula kedah kados pundi? Kula mboten lajeng melu-melu. Sampeyan nek nyuwun tulung karo kula ora arep nulungi karo sampeyan, mangrasake dhewe lakon iki sampeyan. Kados pundi paman? Lagu malah Paman Patih Sengguni ingkang dados tuk sumbering perkaris. Ora usah kuwatir. Wong gleleng iki nek ora kaya Sengguni ngene iki ora gleleng. Panjenengan anggenipun goroh sampun kadenangan. Aku iki konangan goroh iki wis bola-bali. Nyatane ya ora apa-apa. Ning aja mbok sebut Patih Sengguni nek ora iso gawe kisruh jagat Ngastina. Ora ga iso gawe kisruh jagat Pandhawa, gedene ora iso gawe kisruh jagat gedhe iki Kartomarma kepareng Paduka. Tontonen le, nek ora percaya karo makmu cilik iki tontonen kridaning Patih Sengguni le nggunakake utek, le nggunakake akal pikir nang kene iki. Conto Kartomarma, kula ingkang sowan jinuwun. Wang walang mentis nyogeng sir kula ingkang sowan ayo Nuwun sewu kula ingkang sowan. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk jinuwun. Mangke riyen. Panjenengan ngendika sinuwun menika klentu, kula sanes Nalindra Ngastina. Lho, sinten? Kula Patih Ngastina, Patih Sengguni. Sinuwun Ngastina sampun jengkar saking Datulaya. Wah, ladalah. Panjenengan sinten? Kula wingking saking negeri Terbelosuket. Istri mestani dateng kula Prabu Lokayanti. Prabu Lokayanti. Nggih, nggih. Lah panjenengan wonten wigatos menapa kok rawuh wonten negari Ngastina? Lah, cariyosipun mekaten. Kula menika lan nembe dipun tampi dados siswanipun Begawan Durna. Nalika semanten dipun janjekaken dinten menika kula badhe nampi sakathahing ngaji Jaya Kawijayan. Tinatah mendat Jinro Menter Trumbak Bengkung Sinuduk Kutung badhe kaparingaken dhateng kula. Ning nyatanipun sareng kula sowan dhateng Sukalima, Suwung, ngendikanipun para cantrik Begawan Durna sowan teng Ngastina. Kadreng raos kula anggen kula selak kepengin nampi ngelmu-ngelmu Jaya Kawijayan kula susul teng Ngastina. Lah kok tinemune sak menika malah mboten wonten mriki. Begawan Durna menika nuwun sewu, saged pinanggih panjenengan menapa mboten menika dereng kantenan. Lho, sebabipun? Sebabipun dinten sak menika Begawan Durna dipun bondo dening anak-anak Pandhawa. Mangriyen. Guru kula dipun bondo dening anak-anak Pandhawa menika lepatipun guru kula mapan wonten ing pundi? Begawan Durna nyagahi mejahi para Pandhawa nanging kadenangan dening anak-anak Pandhawa wekasan sak mangke dados pesakitan dipun ajar dening anak-anak Pandhawa. Mangriyen. Pandhawa kok ajeng dipateni kali Begawan Durna menika lepatipun menapa? Mboten lepat, mboten klentu merga Pandhawa nika mungsuhe Kurawa. Kurawa kali Begawan Durna menika menapanipun? Kurawa menika siswanipun Begawan Durna. Guru kok ngewangi siswane mateni marang mungsuhe sak pepadane menika cara pundi? Kula mboten ngerti. Wah, kleru leh ku ndaftarke. Wah, lha brosure Paguron Sukalima.
Fakultas Jaya Kawijayan. Lan sak pitulungipun mila kula lajeng dados siswanipun Begawan Durna. Ning tremune jebul Durna menika nuwun sewu, watake angkara budine Candala. Wah, untung rung sida ketemu. Nek wis ketemu karo piyayine Begawan Durna aku wis entuk ngelmu Jaya Kawijayan, mesti ora ana nyatane merga guruku pakartine sang isoring Dramaan mateni karo Pandhawa mongko Pandhawa ora luput. Menika pakarti mboten sae. Inggih, monggo anggenipun badhe menggalih monggo. Ning nek panjenengan mireng sumbare anak-anak Pandhawa niku teng ati marai lara. Sumbare pripun? Karo ngantemi Begawan Durna. Ayo sambata kowe. Arep kowe gurune wong tuaku, arep kowe gurune Kurawa, ning nek pakartimu sak isoring Dramaan ngene iki kowe arep ngopo? Kowe tak jotosi nganti sak matimu. Durna nangis. Nangis yo men iku dirasake. Pakartine dhewe yo dirasak-rasake dhewe. Malah Antasena ngenten iki. Ayo, jare kowe duwe murid anyar sing jeneng Lokayanti. Menungsane kon tekan jejegane raine. Ngoten niku. Lho. Niku sing ngomong sinten? Sing ngomong Antasena. Panjenengan mireng piyambak krungu dhewe, yakin sumpah. Kula mboten ngapusi. Nutuki Durna karo, "Ayo omongno muridmu sing pirang-pirang." Aku ngerti nek kowe bar nampa murid saka Trebela Suket jenenge Lokayanti. Diapure kaya ngapa? Kon tekan kene kon ngewangi karo kowe. Wah, jejegane sirahe Lokayanti. Muni ngoten niku. Wah, perkara dudu perkara Durna, ning perkara lar jejeki rupane Lokayanti. Pinter ta aku. Wah, paman menika senengane adu kon adu kene. Lho, kuwi keahlian kowe. Aku nek ora ngono ki uripku godhang. Wis rasa dadak kowe mikir sing werna-werna, golek Atramos. Nggih. Isen ana jarang sing panas aku tak sangu kopi karo kloso, nggelar kloso, ngunjuk kopi karo ndelok wong gelut. Nggih, ngestakaken dawuh. Tontonan asik lho kene kuwi. Ayo mangkat, monggo kula dherekaken. Mangan mie ayam Ratu Gustine juragane ngundang tagak bilang gendadap wonten dawuh Gok Nun aku ra sida suwita karo Durna. Lah pripun? Durna iki wong jahat. Durna iki wong elek. Durna iki pendhita sing angkara murka. Sebabe dina iki Durna kecekel anak-anak Pandhawa, Gok. Wo, Lung. Durna kecekel anak-anak Pandhawa. Alhamdulillah. Ya syukur yang ngunduh wae pakarti kok ya. Lah iya, lah sebabe Durna dikongkon mateni Pandhawa. Ning ora iso malah kecekel anak-anak Pandhawa. Lah kok sampean kok gedabikan niku pripun? Enten apa? Ajeng tindak pundi lan kersane pripun kok ngawe toga kok buantere ora jamak. Gok, aku arep golek Antasena. Lho. La. Sebabe napa kok golek Antasena? Eneng sing ngandhake karo aku, Antasena ngajar karo Begawan Durna. Antasena nutuki Begawan Durna karo muni ngene iki. Ayo kandhakno muridmu sing anyar jenenge Lokayanti Nalindra Trebela Suket tak jejekane sirahe. Ngono kuwi kok. Aku Prabu Lokayanti dikilani karo jenenge Antasena. Mangke yen. Niku sing kandha sapa? Sing kandha Patih Ngastina Patih Sengkuni. Sampeyan percaya? Percaya. Lah. Piye, Lung? Kasih tahu. Iya. Nuwun sewu nggih sinuwun. Sengkune niku nuwun sewu. Nek carane wong ngarani lambene niku kaya jeplakan tikus. Ngoten. Landhep tur niyang. Sapa sing kejeplak cangkeme Sengkuni mesti infeksi. Dadi jalaran patine nek wis mati Sengkuni seneng. Nika niku rajaning wong licik, rajane wong akal ukile elek. Pikirane niku saben dina mengedu karo sak pepadane ngaurip niku Sengkuni. Arep tuwa ning menungsa ra tatanan niku. Sengkuni nika. Nggih. Mula sampeyan nek percaya karo omongane Sengkuni niku padha karo sampeyan niku mlebu teng juranging kasangsaran. Mula saniki rasa gagas perkara Antasena lengunekke sampeyan arep dijejeki mestakane mboten sah digagas. Niku mung didu karo Patih Sengkuni. Nek sampeyan gagas upama ketemu karo Antasena, sampeyan ora bakal iso mateni Antasena. Lho, sebabe
Niku satriya ampuhe kegila-gila. niku titah Ndugal kuwarisan ginayoman dening para dewa katresnane para Jawata. niku Antasena. sampeyan maju golek Antasena ketemu Antasena perang kalih Antasena Tak itungi ngangge jam kula sing anyar niki. Kula detiki. 30 detik sampean ora sirna Margalayu berarti sampean wong pengpengan. Kok ngilani karo aku? Mboten ngilani saestu. Kula wis ngetutke raja kaya sampean niku akeh banget. Mati kabeh. Mungsu Antasena, liya-liyane ya mati kabeh. mungsuh Gatotkaca ya mati. mungsuh Antarja Rajane ya mati. mungsuh Sencaki Rajane ya mati. lan niki sampeyan ajeng entuk Antasena Niki sampean klebu raja sing 3445. bakale Tekaning pati. kula ndaratur kula Mboten sanggup omongane sengkuni. awi Wangsul terus teng omah ngaso dahar dang goreng kalih ngunjuk wedang woh niku malah temonjo nyetel uler kambang. Berita lelayu Lokayanti meninggal dunia. dapure ora ngembe karo aku golek ya kok nggih monggo mawon ning kula isih elek-elek lho ora peduli arep jejeki mestakaning Lokayanti aku Nalendra ora tau nemambu penantang ditantang karo Antasena monggo mawon kula dereke sinuwun Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya ora nanggono magawe gelarira wang-wang kok nun eneng wong iki ngadeg nang ngarep aku mripate mandeng tanpa kedep lho wah dhuwur sirahe duwe uci-uci piye lho tutuwi wae. sampean wae goleki sinten goleki Antasena lah niki piyayine pun teng ngarep sampean lho iki Antasena kok nggih wah edan wah detek piadeke sembodo sapa kowe lho ora basa wong sampean ora basa kok kono kon basa sampean ora basa kono ya ora basa kok ya ngono kuwi kari tata kramane kok sapa iki Nalendra ing Trebala Suket Prabu Lokayanti lho kok nggawa tikus wirok semono gedene lho niku mboten tikus wirok den wong lho kowe iki rak togo kae to nggih milung ndi Siap, Bos. rene hati-hati lho Mati aku, Kak. Nun sewu kula mboten napa-napa kok. rene yo rene Nggih. Nek mboten dinama-namake to. ora rene yo Bismillah. ngopo ya Engko nek mates ngono modar tenan aku. Tangane gedene semono-mono ya. nggoro kok urung Dereng. nemeng trimo 76 yo Satria kok sasane 76. Matur nuwun nggih. ya sapa iki Anu juragan kula. oh ngopo Goleki sampean. arep apa Duh kok ajeng ngajar sampean apa pripun? lho lah salahku apa Lah wong sabrang niku ora salah ora kleru anggere ono masalah terus bres pun pateni mawon ndak kesuwen. Iku anggap ora. Anu mboten Ding. Kleru aku. malah kon mateni ora bilung ki menungso ora tatanan kita tak gaji per bulan ning kok blas ora ngajeni karo aku Lah wong kleru le omong kaya kayane iki mboten wonten sampean ya. Antasena piye ngono ya ngono ning aja ngono niki maksude pripun lho tegese ngajar Begawan Durna ning aja ngrasani karo aku ora sanantang karo aku ora apik to kok dadak nyebut jenenge Lokayanti kowe ngandhake kowe mala Begawan Durna terus kowe ngomong karo Begawan Durna ayo kandhakno muridku sing jeneng Lokayanti jejekane raine kowe iki jane iki wong ngerti tata krama ora tepung urung arep jejeki raine Prabu Lokayanti oh ya wis tak akoni wae takoni arep apa kowe Lokayanti siswani Durna iya kae Durna cukur gundul tak ajar karo kakangku kowe murid to aku murid malah kene nek njaluk tak ajar sisan
Lah rak tenan to kok. Nun. Tegese bener. Bener panjenengan Antasena iki nyumbari karo aku. Nggih pun riku. Yulung yo. Ya. Ngegrab yo gak? Yo. Cah. Padake cah tipis ya, Kang. Ah iya. Ora ngenteni ratu Gustine awake dhewe. Ka iki cetha mati, rasa dinteni iki adek golek angkutan pulang. Golek juragan liyane. Oh iya ya wis yo. Yen ngono kowe wani karo aku Sing tawedene apa? parat. Kongas. Adikang adikung adikuno. Gembelo siramu gleleng pacamu. Aku ora iso ngalahke Antasena, bumi langit tangkep. Aduh. Ana apa Dimas? Kok ana wong bengok-bengok? Ana raja. Nendi? Tak pendem sisan. Apa iki apa? Mbaya dinai watu nggo tenger. Ku nek sanak sedulure goleki, wis ben ora bakal ana sing goleki. Wong bature wis ngegreb bali kok. Sapa Togo karo Bilung? Wis do ngegreb bali. Ah, Durna nendi Kang? Tok cuk nendi? Tak taleni karo wit. Aduh tiru wong semut aku. Antar edan naleni wong tuwa ning nggon semut kaya ngene aduh. Yang. Ngandel ora. Wis tekan Yo Kang, bapak doyak yo iki. Reka tatian Gatotkaca Kinon mapakarako suta Tekapira Kresna Parta manehar sakti nira ing jaran wang-wang semunggar cita. Wah, Gatot. Inggih Rama Kyai. Ora dawuh jumujuk ning Tanjung Anom, malah ngendhek lakune wong tuwa, Rama Kyai. Mugi antatosna ing kawuningan. Mumpung dereng kelampah lan dereng kelajeng, kula aturi nyandhet semanten anggen paduka badhe midana dhateng pun Yai Abimanyu. Wah, Abimanyu luput aja mbok ayomi, mboten perkawis kula ngayomi dhateng kadang kula ing Tanjung Anom. Namung mugi antatosna ing kawuningan bilih Yai Abimanyu mboten lepat. Sinuwun Darawati Kanjeng Prabu Ndawaraka ing mapan wonten negari Ngamarta menika panjalmaning mengsah. Kaya aja ngawu gawar ngawur. Cetha yen to kuwi Kresna kakangku sanes Kanjeng Rama, kula ingkang nekseni piyambak. Sapa sing salin wujud dadi Ratu Darawati? Nuwun pangapunten sampun andadosaken dukanipun Kanjeng Rama. Ingkang dados Nalindra Darawati inggih menika Eyang Durna ing Sokalima. Wah, cangkeme. Wah, iki meneh adine arep melu-melu sik, sareh. Sareh aja kesusu, Pak. Aku sing iso mbukak wewadi sing tumanduk negara Ngamarta. Aku Cubriya, Waireng kok iso nyebutake ento Abimanyu sing nyolong pustaka Jamus Lima Soto, mula aku terus karo Kakang Antarja. Neliti kahanan ingkang sakenane jebul bener ngendikane Kakang Harukaca. Sing dadi Kresna kuwi Eyang Durna. Wah, kose aja nesu sik. Kowe iso omong kaya ngono kudu ana buktine. Kakang, Durnane garene Kakang Antarja. Antasena mbok aku duculi to, Nger. Iku tak bali nang Sokalima, aku tak mulih nang Sokalima. Matur karo Kyai Seneng mburi musik. Nek sing dadi Kresna mau kowe. Sapa? Noleh yo. Noleh kok digledhek ndase.
Werkudaraku ayo mono ya ngger muridku siswaku. Durna bapakku. Wah, sandanganmu nganti suwek-suwek kaya ngono. Diwek-wek karo anakmu Antasena. Disuweki nggo sisi. Antasena Saidan. Ben wong tuwa sing edan ya bapakmu kuwi. Begawan Durna kuwi kok dadi ngeceh-ceh perkara ning negara Ngamarta. Apa bener sing dikandhake anakku? Apa bener? Wah, aja nangis kowe wangsulan. Apa bener kowe sing dadi Kresna? Ngomong Pancen bener aku sing dadi Ratu Ndarawati Werkudara. Aku sing ngakon kowe mateni Abimanyu. Iku njaluk ngapura Werkudara. Wah. Oh, kae wong ki nek isin terus ngono kae. Wah. Piye kan iki dikapake apike kan? Aku manut karo Dimas. Pokoke nek urung rampung perkarane aja diculke Begawan Durna. Lho, iki Werkudara wis rampung. Werkudara wis ora sida tekan Tanjung Anom. Lah bapakne Abimanyu. Paman Janaka isih tekan kono. Nek nganti Abimanyu lara kowe tetep tak ajar, Mbak. Aja mati aku. Kanjeng Ibu. Sarawuh paduka Kanjeng Ibu, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ibu. Iya yo nggir. Anakku cah bagus Abimanyu. Ndak tampa ngaturke bekti karo pun ibu pangestuning pun ibu tampan ana ya kula. Kula pundhingga jimat dayanana ing kasantosan. Kanjeng Ibu Wara Sri Kandi, kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Atobat tak tampa Abimanyu. Ora pangestune ibumu tampan ana ya nggir. Nggih kula pundhingga jimat paripe. Ndara Sembadra kula ngaturaken bekti nggih Den. Iya Kakang Semar ndak tampa. Ndara Wara Sri Kandi kula ngaturaken bekti. Atobat Semar tak tampa pangestu tampan ana. Nggih. Ndara Wara Sembadra bekti kula kunjuk nggih Den. Iya Nala Garing. Ndara Wara Sri Kandi bekti kula kunjuk. Atobat Nala Garing tak tampa. Ndara Sembadra bekti kula kunjuk. Iya Petruk ndak tampa. Ndara Wara Sri Kandi bekti kula kunjuk. Atobat Petruk tak tampa. Ndara Wara Sembadra bekti kula kunjuk. Iya Bagong ndak tampa. Ndara Wara Sri Kandi. Sri Kandi bekti kula kunjuk. Atobat Bagong tak tampa pangestu tampan ana. Nggih. Truk. Ana ndek bojo ngene piye, Truk? Loro, mongko sing siji luruh, sing siji galak. Ya seneng no aku. Seneng. Nek kira-kira kepengin roman sing kira-kira alusan ya karo Ndarawara Sembadra. Sing roman sing nganggo kamplong-kamplongan ya karo Ndarawara Sri Kandi. Atobat sing arep roman karo dapurmu sapa? Niki mung mbok menawa kok. Kowe keseron nek omong kok ya kowe kok roman karo Ndarawara Sri Kandi ora. Abimanyu Kula wonten paring dawuh Kanjeng Ibu. kaget pikirmu pun Ibi Prapta. Ana ing kasatyaning Tanjung Anom. Gurawalan raos sing manah kula menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun dawuh. Wonten wigatos menapa dene Kanjeng Ibu rawuh wonten ing Tanjung Anom. Mestinipun boten perlu rawuh wonten ing kasatriyan. Menawi Kanjeng Ibu betahaken ingkang putra, tumuli ingkang putra ingkang badhe sowan wonten ing kasatyan Madukara. Abimanyu Kula wonten dawuh Kanjeng Ibu. kaya ngene rasane wong kang kabandha rasa tresna lawan anak ingkang angka loro. Mung merga saka lelakon ingkang wis ndak lakoni ora kanthi kanyana-nyana ibumu nyumpena wonten ingkang kababar kawursita madyaning pasumpenan. Ora ana liya kejaba amung anakku ing Tanjung Anom nalika semana ledang ana ing tengahing bengawan kedadak kasempyok ing alun gedhe satemah kendang kapracondheng nganti guragapan nggonipun ibu wungu saka nendra tumuli nganti lawan adiku Wara Sri Kandi praptana ing Tanjung Anom tilik marang kaharjaning anakku ya Kuyangka Wijaya ngger Abimanyu. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton lirikin sanging risang mawe gandrung
dereng ngantos paripurna Imbal Wacana ingkang mlebet wonten ing kasatriyan Tanjung Anom nenggih Raden Arjuna ndadosaken kagiat kadoro kasan nggih Sang Wara Sembadra tuwin Wara Sri Kandi wau. Sang Arjuna sumanya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsa kasrepan tingkahing mungsa niran padha kadang Kanjeng Paran ora ngerti sangkan parane rawuh ning Tanjung Anom. Iya ibune kula aku ingkang prapta ning Tanjung Anom bekti kula kanca pangeran ya Sri Kandi Tampa ana apa Kanjeng Paran dene sampeyan rawuh ning Tanjung Anom. Kaget rasaku bareng aku mlebu jroning kasatriyan ora weruh kelawan atmajaku ya kuwi Abimanyu. Tobat Kanjeng Paran. Apa ta ingkang gumana musik ana ing paningali Kanjeng Paran? Anakmu lanang lenggah ning pepungkuranmu Kanjeng Paran. Abimanyu kula wonten paring dawuh Kanjeng Rama kula ngaturaken bekti kula kunjuk kagiat raos sing manahipun ingkang putra dene jengandika Kanjeng Rama paring dawuh ngupadi dhateng ingkang putra pun Abimanyu nggih saka gedene labuhanmu tumraping Praja Ngamarta raya-raya pun Rama prapta ana ing Tanjung Anom sayekti mung bakal maringake bebungah ingkang bakal sira tampa saka wakmu ing Amarta ya kuwi Kanjeng Koko Prabu Darma Kusuma. Lelabetan menapa ingkang sampun kula tindakaken tuwin sampun kula lampahi. Dene kula nampi wujudipun bebingah saking Kanjeng Prabu Darma Kusuma ora usah ndadakake antakon. Maragake tampan ana Abimanyu. Monggo Rama kula aturi nampi. Namung sejatosipun kula mboten badhe nyuwun dipun paringi bebingah dening Kanjeng Prabu Darma Kusuma nyoh tampan ana wong edan taun. Anak-anake do setan kabeh. Gong kowe iki, wah ayo bapake gawe kaget. Reng tangi reng, sik aku diwidak Semar. Ra iso tangi. Ayo bapakku get-geti ora. Lah kok dadi kaya ngono? Lah kok dadi kaya ngono terus. Lah kok dadi kaya ngono kok. Setan kabeh. Kae piye kae kok ana swara mak klothak. Buantre ora jamak. Ndaramu Abimanyu kontal. Iki ana perkara apa Petro? Lah kok bendaramu diajar bapakne kae piye? Ingkang menapa maduka jempalani dhateng Abimanyu lepat kula menapa klentu kula menapa menawi kula nandhang kalepatan sampun ngantos namung dipun cempalani nadyan kula kapejauna kula mboten badhe selak Kanjeng Rama luputmu mbok kendhit mbok impit kowe ra ngakoni marang kaluputanmu Abimanyu tangeh ana wujuding maling ingkang ngaku yen to nyolong sawijining barang ingkang mapan ana ing negara Ngamarta. Aduh Kanjeng Rama kula mboten mangertos ingkang paduka kersakaken yen kepengin ngerti nyoh tampan ana tangane Janaka. Kanjeng Rama iki menapa paduka pirasara dhateng kula rasa.
basa karo aku. Basa ngapa? Wong tuwa anake diajar kaya ngono. Nganti metu getih nggon mestakane Ndara Abimanyu sampeyan niku kelingan apa mboten? Nika niku Kang Putra. Nika niku putra panjenengan piyambak. Ana perkara dirembug sing apik-apik, ora kok sak kepenake dhewe. Piye, Truk? Modar. Ora iso mbelani Ndara Abimanyu. Aku sing nyegat Ndara Janaka mesti ora bakal Kanjeng Rama, kula lepat menapa Kanjeng Rama? Aduh, Kanjeng Rama. Jar Bagong diajak karo Ndara Janaka dipolok. Piye, Kang? Aremu. Aku gayane kaya Ndara Abimanyu malah ora leren ling ajar. Kanjeng Rama, ora ngekaki rokok blas. Oh. Biasane iki Rama brul. Paling ora kerbau. Oh ya, nek ora ya jambu bol. Ayo. Ayo Mam, piye kae Ndara Abimanyu kae? Kon ngado wae kon mlayu karo Ndara Wara Sembada, mbangane ngrekoso mungsuh Ndara Janaka. Abimanyu menika putra panjenengan kok dijempalani sampeyan ae dhewe Pak Tobat. Kula ibune ora nrimake. Aja bocah wingi sore sing dijempalani yo. Sri Kandi mungsamu. Sri Kandi mungsamu legane ngatiku wae. Sri Kandi. Ora perkara aku kalah karo kowe. Nanging kowe wong wadon ora usah melu-melu perkara iki. Tak sipat jemparing mbuh tibamu Wara Sri Kandi. Menika istunipun boten lepatipun kadang kula pun Abimanyu nanging mugi paman kersa sak mangke nenggo sowanipun kadang kula pun Dimas Antasena Gatotkaca semingkir paman Gatotkaca semingkir kula namung ngemutaken bayi wingi sore ngerti mopo Anakku Abimanyu ora nyono dene bapakmu mentolo nyempalani karo kowe nganti kutah ludira mestakamu kaya ngono. Kanjeng Ibu, kula mboten lepat, kula mboten rumaos damel kalewatan. Kenging menapa Kanjeng Rama tumindak kados mekaten, ayo lunga saka Tanjung Anombuaya. Bang Wangaruna katinetraning angga rapo sabdaning kukiloring kanikara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pene panca Widara Yaksa wonten dawuh mremban Widara Dewa sawetara pancen awake dhewe mapan ana ing mertapan Widara Payuk inggih kowe tak jarwani sejatine munggon kepengin nyadong kalawan wahyuning Hyang Mahanasa, wahyuning para dewa nganti tak rewangi wujud Brahmana kaya mengkene.
Lajeng kados pundi mangke marginipun? Kene lungguh mburi kene dalane wis saya cedhak Widara Yaksa. Mangkah anggro sesumbar lindho bumi gonjing gumaludhuk guntur ketop ing nuwun sewu menika kok wonten satunggiling putri ingkang rawuh wonten ing pertapan Widara Payung. Penemban yen sampeyan dangu kelawan aku Wara Sembadra. Wara Sembadra iya penemban iki anakku Abimanyu. Wonten menapa kok rawuh wonten ing pertapan? Penemban merga saka cengkilinging bapakne bocah iki. Bocah ora kleru ora luput dicempalani nganti kuthah ludira kaya mengkono. Mula trima aku mlayu saka ing kasatriyan golek pengayoman. Kepasang yogya dene aku ketemu karo sampeyan Penemban, lilanana aku tak mapan ana ing pertapan kene ora ketang ngambung sedhi lho. Ngiyup ngayom karang sampeyan Penemban. Aduh, Sang Dewi nyuwun pangapunten. Kula menika mboten ateges mboten ngeparengaken panjenengan mapan wonten ing mriki mboten, namung kula menika badhe kesah sawetawis. Penemban arep tindak menyang endi? Kula badhe kesah dhateng Suralaya amargi kula nampi dawuhing dewa. Bilih Jawata badhe ngawontenaken tata upacara. Upacara apa? Inggih menika nglebetaken titah ingkang lepat dhateng Kawah Candradimuka nimbali sagung para brahmana ingkang sampun tinampi kasutapanipun. Titah menika klintu krana ngrisak pasrening Kahyangan Suralaya amargi dawah wonten ing kayuwangan. Tumuli titah menika badhe dipun patrapi pidana pejah kacemplungaken wonten ing Kawah Candradimuka. Sapa Penemban titah sing bakal dadi intiping neraka Candradimuka? Miturut sabdaning dewa wonten kalih pawestri lan jaler. Ingkang setri nami Wara Srikandi, ingkang jaler nami Raden Gatotkaca. Sang Dewi muruk kamurkaning Sang Sembadra. Eling-eling wujuding wanudya parandening mangke lamun duka salah kedaden wujud buta sak gunung telung gunung pitung gunung. Tata Pandhawa tata Katiwisraya Indriyaksa Sara Maruta. Penemban bareng kowe ngendikake yen to sing wedok aran Srikandi sing lanang Gatotkaca. Srikandi kuwi dulurku wedok, Gatotkaca kuwi anakku lanang. Aku ora nrimakake yen to bakal dijemplungake ana ing Kawah Candradimuka. Abimanyu kowe aja melu, kowe mapan ana ing pertapan Kahyangan tak gawene sungsang bawana kalih. Bareng aku tekan repat kepanasan. Gori Sela Matangkep ditutup dening Bathara Cingkara bala-bala upata. Apa dikira aku ora iso ngrubuhke Gori Sela Matangkep lak getak kamplung putih pamwa.
Kayuwangan ketingal geger. Sangganing para Jawata sami nungsang puyang numbuk bentus lampahipun. Wonten menapa? Talal kencang warudayang Pak Pong mbok bolong kali cedhe sapa sing gawe? Wonten yaksa ingkang ngamuk punggong wonten ing Kayuwangan. Damel geger, damel risak. Nguwuh pengen pinanggihan Nardi Pramesti Bathara Guru di. Para Guru. Iya, kita sapa? Yaksa Kleyang kabur kanginan mendung kebaratan ing endi tibaning kono papan dunungku aranku Badra Yaksa. Badra Yaksa, ya. Apa sababe dene jeneng kita ngamuk ana ing Kayuwangan? Merga para dewa wis tumindak ingkang ora sakmestine. Tumindak ora sakmestine kepiye? Ngluputake wong kang tanpa dosa. Ana titah kang aran Sri Kandi karo Gatutkaca tiba ning Kayuwangan mbok luputake. Mongko araning tembung tiba mono ora kanthi kasengaja kejaba yen wong mau niba kuwi tegese pancen jarak. Wong tiba ora jarak mbok luputake kuwi adiling dewa menyang endi? Ora mbalekke Sri Kandi karo Gatutkaca. Kowe tetep bakal nyemplungake Sri Kandi karo Gatutkaca. Kayangan tak gawe sungsang bawana balik guntur geni guntur angin sirnakna Badra Yaksa. Balekke mawon. Nyatanipun kene guntur geni guntur angin buta menika mboten menapa-menapa lho, Dik. Menika pancen pepethinganing titah. Pitataning jalma. Ya wis bener ngendikaning Kyai Sepuh. Wong sing tumindake bener kuwi mesti dikayomi dening panguwasaning Gusti. Nyatane najan wujud buta ning pangartenipun sae, ngleresaken dhateng menapa ingkang sampun dipun ngendikaken dening buta menika kala wau. Buta menika dipun ayomi dening panguwasaning Gusti. Mekaten Kakang. Nggih. Yo balekke ora. Ora mbok balekke tak gegulung Kakang Trada. Sri Kandi lan Gatutkaca dipun wali saking pakunjaran sak mangke kula paringi gesang ingkang sak murwat kaliyan titah sanesipun. Mboten lepat, mboten Kakang. Nggih ra ngaten dia. Sri Kandi, kula nang maring adawu. Kita ulun luwari. Ngaturaken panuwun Bu Kulun Gatutkaca. Kita ulun maringi pangapura, matur sembah nuwun Bu Kulun. Badra Yaksa gandeng Sri Kandi karo Gatutkaca wis ulun luwari. Ulun balekake ana ing jagat kita uga ulun dawuhi bali ana ing jagat. Yo, ngestake dawuh Bu Kulun. Ngambar arum sang kusuma lho Gusti Ayu Sembadra sampun rawuh malih wis bisa ngluwari kelawan para Sri Kandi Penembahan adoh syukur nang ngaten Dewi Wara Sri Kandi mboten siyos dipun lebetaken wonten ing Kawah Candra Dimuka batu-batu Penembahan ngaturake panuwun ya Penembahan inggih samengko piye Penembahan napa mbok tampa pasuwitanku kula tetep badhe nampi pasuwitanipun Gusti Ayu Sembadra miwah Gusti Ayu Sri Kandi batu-batu matur nuwun Penembahan
sinten, Gusti Ayu? Ya iki wong tuane anakku mau. Nyusul mrene. Batu-batu penemban nyuwun pengayoman penemban. Nggih, gampil. Raden panjenengan sinten? Aku Janaka. Kowe sapa penemban? Kula Begawan Widara Dewa. Inggih. Wong wadon loro kuwi bojoku kabeh. Inggih kula ngertos dudu. Aku wis emoh dadi bojone wong bagus ning kejem. Anake dicucuki dhewe. Patu-patu lho kula sampun mboten kula dados garwanipun Raden Janaka wong bagus ning kejem. Trima duwe bojo tuwa ning Gemati. Nderek nembanke mawon. Kowe melu penemban Sri Kandi? Inggih. Ya wis nek ngono aku ya melu. Mbok kula siji penemban. Widara Yaksa kowe iki ngapa melu-melu? Wah, kaya ngono Senengane kok malah melu-melu. Tak jaluk penemban. Lho mangkir miyen to wong menika sampun sami ngayom wonten ing mriki. Yen ora entuk tak jaluk pertapan kene tak obrak-abrik. Lho. Raden menika nuwun sewu, satriya bagus kok brangasan kados mekaten. Lajeng lepat kula menapa kok ngobrak-abrik dhateng pertapan? Kowe ngrebut garwaning Raden Janaka Wara Sembodran Wara Sri Kandi. Kena boyongen wong wadon loro yantu iso nyingkirke Janaka. Widara Yaksa Wonten dawuh. wani ora tak du karo satra iki. Wah, gaklak limpane. Ayo. Buta Widara Yaksa candrik ing Begawan Widara Dewa. Raden Janaka, kowe arep gawe geger pertapan Widara Payung. Ayo sirnakno Widara Yaksa, pecah siramu. Ora nggandra sepira kekuataning Sang Widara Yaksa. Mengsah Raden Janaka Nalika semanten dene dak diadani datan saged nglawat ical wujuding Widara Yaksa nenggih satra ing garba Raden Harya Setyaki. Wah! Setyaki, nggih kasinggihan mekaten Kakang Mas. Lah kok dadi kowe ngrencangi Kanjeng Koko Prabu anggenipun mangun tapa? Koko Prabu sapa? Lho, menapa Kakang Mas mboten pangling? Menapa Kakang Mas pangling dhateng lagak lagu-lagianipun? Kula dados cantrik mesinipun penditanipun panjenengan sampun saged batang. Aduh Koko Prabu. Raden Janaka kok malah panjenengan nglumpruk wonten ngajengan kula nyembah Koko Prabu sampun paring pangandikan kados mekaten. Widara Yaksa babar kadang kula ing garba ruji. Paduka Koko Prabu Sri Bathara Kresna Koko Prabu kula nyuwun pengayoman Koko Prabu. Koko Prabu paring dawuh. Bilih Abimanyu nyidra pustaka Jamus Klima Sada. Aku ora matur kaya ngono. Lan aku ora paring pangandikan kaya ngono. Mbok menawa dudupun Kakang Blegeripun Koko Prabu Ndarawati. Nanging aku saksuwene iki mapan ana ing pertapan Widara Payung. Sing wigati napake kasutapanku Janaka. Lajeng sinten? Ngerti ya Janaka? Sapa to ingkang paring pangandikan? Yen to ingkang ya kuwi nyolong pustaka Jamus Klima Sada kuwi Abimanyu Tanana Liyan. Aduh. Untung ora pas cangkem. Nek pas cangkem piye? Senengane iki nek wong aku kok ditirok ketok Petruk iki aja kurang ajar to mboten. Wis to wis. Nggih. Nggih. Wah, iso ora iso dadi kesempatan bersendau guru nek ya nek kesusu ngenten iki. Arjuna kula wonten paring dawuh. Mengko kowe mesti bakal ngerti dhewe, Pakde. Aku sowan, Pakde.
Lho Antarsena kok Bapak Durna tok mbruk kene Antarja. Aku sing matur Pati. Aku sing iso gawe pepadang negara Ngamarta. Pepadang piye? Bapak Werkudara nalika Semar mateni karo Kakang Abimanyu utawa adikku Abimanyu. Terus Bapak Janaka tekan Tanjung Anom kuwi arep mateni adikku Abimanyu. Merga saka sapa? Merga saka lambene Begawan Dara sing ngandhakake nek Ndara utawa Abimanyu kuwi nyolong pustaka Jamus miyang Jimat Limasada. Lho. Sing ngomong Durna Ndara? Iya, Tru. Wait. Petro wis esuk, Petro wis rasa macam-macam. Petro iki wis esuk kuwi arep ngapa kowe iki? Setan tatanan. Wong ngerti sore mau ngono aku metu sore-sore. Melu ngajar. Gang, Ndara Kresna sing palsu wis kebajaran. Lho, sampe to? Begawan Durna. Tulun cangarke lho. Lho, Ngomong aku kepoyo. Arjaya Tru. aja kok kowe ora sopan ora. Ya wis, kowe wae Reng. Wah, as kuwi. Wong tuwa. Wah, antil watu dasmu kowe. Nesu kabeh tak ajak gojek nesu kabeh wis aku gojek. Gareng nesu Petro nesu. Bapak Durna benjang malih sampun ngaten nggih. Menika mboten prayogi. Oh nggih kula nyuwun. Kula nyuwun pengayoman, kula nyuwun pengayoman. Antarsena piye culke? Ya, Ben kundur. ya, ngono bali kono. Bali. Wis ya Antarsena. Ya, Makasih. ya. Petro wis ya. Sik. Dilit, dene dilit. Ma, Dene dilit. wis tau Petro wis. Mar nyangoni. Oh sampun nggih kula nyuwun pamit kula lepat benjang malih menawi dipun wangsuli. Kula sampun boten ngertos menawi anak-anak pendhawa sami miruna lho Bapak Pendhawan. Oh nggih kula nyuwun pamit nggih, nyuwun pamit. Antarsena. Piye? Aku matur nuwun dene kuwi iso madhangke negara Ngamarta. Heeh, Baliya Antarsena. ya. Antarja Baliya ya nggih. Nggih, ngestaken dawuh nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Petro, Nun, Abimanyu nendi teng rika? Ning ruang apa? mboten ngerti lagi dijahit sirahe kita ini. Sampeyan yo kemempengan limolo nganti sirahe metu gedhe kaya ngoten. Aku arep njaluk ngapura. Werkudara teng Ngamarta. Niki teng Widara Payung to? Oh iya. Lali aku. Coba Petro undangno kono. Lah rak tenan. Aduh. Pun kula mawon sing ngrampungi. Ora, aku ora percaya pun Werkudara tak an. Wateke aji pameling Petro. Waduh. Kowe iki aja guyu-guyu aku lagi matek aji. Jeprono, ora tekan-tekan Werkudara. Iso meneng ora kowe? Rapalku kleru iki mau. Iki aku tak matek aji pameling men Werkudara tekan kene. Oh nggih. Wah, ora meneng tak tutuk watu sirahmu kowe nggih. Wis meneng. Saki serius, ndak ora rampung-rampung. Yo. Ngapunten. Ayo ora krasa metu dhewe. Metu dhewe mbok dikawal. Rumah saku sak aku kalah lucu karo Kresna. Sampeyan niku sak ngendika-ngendikane malah geli. Wis kowe nek ora meneng ndak ora rampung-rampung Petro nggih. Kresna kanggo nimbali Werkudara. Nggih. Jagat iki resik ana ya.
Sengkuni kok ampuh men ta iki. Wis diajar Dara Werkudara kok isih bali meneh. Begini meng mayar. Tak ngene mlayu. Aku cah nekat ya ora ngono pikiran piye-piye. Gus pun bablas Sengkuni. Saya suwe saya akeh. Sifat barat tiba papanmu dewi-dewi. Mir. Nek arep nyambut gawe iki melek sik. Heh. Dara Werkudara ning kono. Weh. Salah madhep. Den Semar piye? Sing jeneng mati menika wonten tigang perkawis. Oh. Sura Sudira Jain Kangrat. Suh braso tekawin Dara Werkudara ayune makre ayung sampe pinanggih. Kok malah ngrembug kok. Wah. Sampun paripurna. Ya. Purwa madya lan wusananipun tiyang gesang wonten alam dina menika lahir netepi kewajiban lajeng sirna margalayu. Petroki setan ana wong kok nggo bandem wong. Mugi-mugi lestari sedayanipun, wilujeng sedayanipun. Tansah winantu ing kawidadan samudayanipun. Mboten wonten setunggal menapa. Papan mriki pinaringana karahayon, katentreman, kawilujengan, kesarasan lan nampi barokah ing Wang Mahanasa. Semanten ugi kula sak kanca ugi pinaringana waras tansah lancar anggenipun anggenipun minangka dados titah ingkang tansah memperjuangkan seni lan budaya. Pinaringana waras samudayanipun. Niring sambikala kula nyuwun pamit sak kanca wiwit dalu menika dumugi dinten menika wiwit mriki dumugi griya nir ing sambikala lan tansah mugi mbincang tambah laris samudayanipun. Pinaringana tanggapan ingkang sakalangkung kathah supados dayanipun menika saged manggihi. Iya. Wah. Ngapain truk matane kok abang? Jengkel tenan aku. Bu bapak kula tak wah malah kae to malah genduran kae to. Wilujeng samudayanipun Ndara.